Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaikas salam wa salli ala wa sallim ala abdil hakim sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ya mudhillal shalihin. Qala al-musannifu habla wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari wa tuhi ma'rifatihi fid darin amin ya rabbal alamin. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ibghaiyatu fi tahsilil muradi ma yastamirru bihil husul. Mriki kula maknani manis lan lembute keimanan. Fi tahsilil muradi ing dalem ngasilake perkara kang den karepake. Ma yaiku barang yastamirru kang selalu nerus bihi kelawan mata sebab ma apa al-husulu keberhasilan. Terus Allah Subhanahu wa taala niku sabenere ngarepake kabeh wong sing iman niku selalu diarahake napa sing dadi jalur-jalur keimanan, jalur keselamatan, jalur perkara sing diridhoni karo Allah Subhanahu wa taala. Mula dari rangkaian rukun agama niku kan setunggal iman. Wau sidake pun sanggut pautke dipaske kalih Pak Somad di antara sing iso nyelametake iku keimanan. Cara konsep Al-Qur'an kan tengene surat Al-Ahzab ini kula. Jadi huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Ilang kula ngoten. Allah lan malaikate iku yusalli 'alaikum, selalu ngrahmati, selalu ngejak teng menungso. Ini kan cara nahwune kan fi'il mudhari, berarti kan selalu ngarahno apa sing dadi maslahe menungso. Cuman menungso piyambak sing kadang niku sombong, sing ndak sadar, sing boten purun memahami. Paling boten didasari dikengken iman, jadi ya'tanuna bisolahi amrikum. Nek cara tafsirane ilang kula ngoten teng tafsir Mundir. Jadi Allah niku selalu ngarahke ya'tanuna bersama dengan para malaikate alaikum kanggo apa liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, kanggo ngetokake sira kabeh sangka pepeteng rupane kebodohan, rupane kekufuran, ilan nuri maring hidayah Islam, maring nurul yakin. Mula mayastamirru yaiku sing iso nerusake, sing iso nerus, sing iso nyampake kabeh keberhasilan. Artine tenggene dadane menungso niku ana, terutama sing iman, iku ana keimanan. Lah keimanan iki lah sing bolak-balik kula omongke, sing dihargai karo Allah, ndadekke kabeh sejone bersifat apik iku berhasil selamanya. Jadi wong sing iman niku dislametke Allah abadan ya. Krana ndekne duwe nafsu, duwe akal sing nang kono tembus teng atine, dadi sampai kapanpun ndekne ku iman. Lah iku sing dihargai karo Allah. Seumpama keselamatan kabeh tenggene akhirat iku sebagai balas jasa sangka kabeh amalia manusa.
Tandangi menungso mesti ana watese. Lah krana ditanduri awet awal menungso diciptakno yaiku rupane dheweke dadane keimanan. Duwe nafsu kepengin iman selamanya, lha iku sing dihargai karo Allah. Jadi awak dhewe iku sebagai kalimah huruf kaya pengenane kalau sampai akhir. Jadi menungso kabeh kan kalimah huruf sing wujud Muhammad mim hak mim dal. Lah dari kalimah huruf niki kan nuduhke tentang keesaane Allah, nuduhke tentang nangkono sifat Rahman Rahimi Allah, nuduhke tentang kasih sayangnya Rasulullah tenggene umatnya sing tanpa wates. Lah nek didelok ngeten, untung-untunge awake dhewe duwei nabi sing pilihan. Sing ndak main-main. Duwei hidayah iman, hidayah Islam, hidayah ihsan. Sing niki ma yastamirru bil husud. Bisa mengantarkan selamanya keberhasilan. Jadi nek ana repote, ana sorone kabeh jenenge menungso. Pengene kan kula sampaiake. Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina. Wal aslu fil mabni'i ayyusakana. Kalimah huruf mustahiqqun lil bina. Jadi ngahai dari pernikahannya akal karo nafsu. Diwai akal cek iso milih sing apik sing elek, diwai nafsu cek nang kono ya ngerti perkembangan zaman, ngerti carane budaya kono ngene, budaya kene ngene, ya. Diadopsi dinikahke lil bina niku nek cara sebagian makna wengane kula sampaikan pun yaiku pernikahan. Lah wal aslu fil mabni ayyusakana, nek tingale ngeten wis diweki bahan-bahan sing istimewa sing nanggone atine menungso, nanggone kabeh menungso niki ayyusakana, kudune sakinah menungso niku. Wal aslu fil mabni ayyusakana. Kok ndak iso sakinah? Ya saleh menungso dhewe. Sering disampaikan Pak Somad sebagai kula piyambake. Nek iman teng Allah, iman teng Rasulullah niku insyaallah sedaya niku pun sedaya. Sing angel niku kan iman teng kene perkarane Allah. Sedaya sing dadi risalah Allah teng donya niki. Kita sebagai wayang pelaksana niku ya gampang protes lah ya. Gusti paringi kerja esuk sore kok yo ngene wae. Paringi ngaji ngene yo kene dapure wae. Mesti ana protese kan ngoten. Lha iku sing gambaran dari wajah-wajah kita sing nakone iku reksula mboten nrimake tenggene napa sing dadi risalah awak dhewe urip niki. Padahal nek jare ancamane Allah ya malam yasbir ala bala'i walam yashkur ala na'ma'i napa niku kan nggih walam yardu ala qada'i fal yakhruj min tahtis sama'i wal ardi wal yatruk lubang siwaya. Sapa sing ndak gelem ridho nanggone keputusanku, ndak gelem sabar nanggone ujian, ndak gelem syukur nanggone kabeh peparingku, metu saka kolam langit bumi ku iki. Golek ana pengiran salahnya aku jare pengiran nek jerene bahasa sing kejem ngoten. Mula awak dhewe wis dibekali hidayah Allah lewat syafaat Rasulullah, syafaat guru niki. Kita jenengan sedaya kedah syukur, kedah jenengan jaga sak saged-sagede. Soal niki wau jare Pak Somad ya sing iso nganterake menungso bakal selamat abadan abadan. So ini ditingali ayat saterusé niku wau tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam wa addalahum ajran karim. Penghormatane Allah tenggene umat Rasulullah sing iman kabeh niki salam. Niku sok tenggene akhirat. Lah berarti teng donya kok wis ana salam. Berarti jenengan sedaya niku asline wis penduduk swarga. Tinggal mbah-mbah rupane Mbah Nabiullah Adam kan saka swarga. Entuk ayat niku tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam.
Salam sing kabeh jenengan amalake. Mbah salam teng Rasulullah sallallahu alaihi dan salam sebagai apa? Kayak biasanya ketika ketemu. Niku sebenarnya penghormatannya penduduk swarga. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahum salam wa adda lahum ajran karima. Penegasannya Al-Qur'an. Dina nang rasulane niku ana ngreslone dan sebagainya niku ya manusiawi ngono lah ya. Yang pasti awak dhewe kudu bangga, kudu seneng, kudu syukur isih diwai keimanan meskipun ya ndak iso sehebat kekasih-kekasih Allah sing kayak cerita kita ngene kisah-kisah beliau-beliau. Tapi minimal awak dhewe diwai keimanan, diwai hidayah iman kudu syukur banget. Soalnya cara keterangan seumpama nure keimanane wong sing iman niki dibuka ya. Meskipun ahli maksiat kok isih diwai keimanan. Iku sekae makhluk mulai jagat kulon sampai jagat wetan. Iku bakal tunduk karo nur keimanan iki. Iki nur keimanan sing wong sing maksiat. Apa meneh wong sing taat. Ngoten ya. Kudu seneng jenengan. Model ngene-ngene gak ketemu Rasulullah sing iman ya. Ketemu Rasulullah mau durung karuan. Iya dadi Abu Jahal Abu Lahab. Potongan-potongan kayak ngene rupane ya. Nabi Muhammad gak tahu ngerti wajah ya apa rupane ya gak ngerti ya. Pangeran ya laisa kamitslihi syai'un. Pokok iman, pokok mantep. Iku wae wis meskipun ahli maksiat niku nek cara dibuka nur keimanane iku bakal tunduk kabeh sekae makhluk awit jagat kulon sampai jagat wetan. Nek diwalik saapi-api sujude menungso. Nek dibuka eleke atine menungso iku bakal dadi mampu bajin kabeh sing kabeh makhluk awit jagat kulon sampai jagat wetan ndak bakal kuat mampu bajine atine awake dhewe. Iku nek cara keterangane ngoten. Dadi biasa menungso nggawa elek nggawa apik iku mesti niku. Kalau nek tinggal ngoten ndak sah istilahnya berpikir terlalu sempurna seperti beliau-beliau kayak Mbah Hamid, kayak Mbah Wali Songo. Wis ngasih mencret tidak iso lah yo. Delok riye kayak ngono yo. Yang pasti meskipun pincanglah meskipun ndak iso seperti beliau-beliau awake kedah seneng kedah bangga punya nabi sing pilihan, punya Allah sing kayak ngoten. Mesti niku sing maha segalanya. Punya guru sing nuntun awake dhewe. Soalnya kabeh niku nek ditingali keterangan-keterangan ya iku kabeh butuhke ulama, butuhke guru. Hatta sampai nanti ketika sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Nek polisi dik, polisi kan wis nang akhir kan wis ndakno maling pitik kan ya. DPR dik, apa ngajaki proposal apa? Kan ndak butuh ya. Siji sing dibutuhke iku ulama ya Allah. Gurune awake dhewe. Niku sing tetep dibutuhke, sing bakal nuntun awake dhewe saged sowan teng kersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai nganterke ketika sowan teng kersane Allah Subhanahu wa taala. Dakwahane awake dhewe potongan-potongan kayak ngene kok sowan langsung apa ketemu Rasulullah ketemu pangeran. Mereka dicak kalau mereka Jibril kalau ya. Gampangane ngoten. Dalil golek ana nang ngene hadis niku ana insyaallah nang ngene apa babul hadis napa mutlak hadis insyaallah takon Pak Somad yang ngerti. Jadi nanti ketika sowan teng Allah iku pun masih membutuhkan sing jeneng ulama. Jadi pemimpinnya ulama. Sing wani sapa? Jubiri lah ya, juru bicarane kok ulama. Wong sing alim. Nek kula jenengan ya sekali apa? Nek cara durir apa? Arak buntek ya. Wis arak buntek ya. Wis karek wis anut ngono wae lah ya. Iki partene sapa? Partene bagus semuanya. Oh sing dawuh ya bagus ya. Iki Gusti anak buah kula ngene kurang luwih ngono lah ya. Nek panjenengane ndak wani lah ya. Walaupun jalu-jawilan ya apa kabare anu sampean ngene. Waduh iki kurang sip iki ngene servisnya kurang sip apa ya apa. Tapi ndak wani matur nang ngene asane pangeran. Iku sing nganterke ulama-ulama ya Allah. Nek tinggal ngoten aja ada sangka ulama ya Allah, aja ada sangka gurune awake dhewe. Soal niku sing tetep nuntun awake dhewe
wasilah pangeran, wasilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awit sakniki sampai kapan. Ndak iso dhewe-dhewean ning mboten saged. Nek kapan saiki dhewean ya sok teket tengene akhir iki dhewean. Soale gambarane ngoten. Nek ditingali wau yo kabeh awake sak bener iku wis penduduk swarga yo, ahli swarga. Kok ndak selamat iku yo kenemenan kan ngoten. Wis duwe iman, duwe Islam, duwe ihsan meskipun ndak iso sempurna koyo beliau-beliau yo. Diwujudke ketika awak dhewe tesih tengene kandungan iku rupa bentuk huruf wawu iku selamanya sujud. Ketika langir cengir nangis ngerti godho kaya ngeten-ngeten. Soalnya sik sujud meneh. Nek cara teori ilmiah beliau sing aran balaghon iki apa bidin kan ngoten yo. Mula termasuk dosa sing nang kono dosane wong tua nek kapan dadekke anake ndak gelem jungkel sujud tengersane Allah Subhanahu wa taala niki sing kita hati-hati ya. Soalnya kehidupan awake dhewe niku pun sakbene pun rampung lah ya sing durung rampung kan generasi setelah kita kan ngoten ya. Cukup semanten muga manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.